Badhe ngasaken tembang malih Pak Semojon. Anu nyuwun saping gunung Nggih. dijenglengne Nggih. bablasne jaranan. Nulik ae Lek, nulik ae Lek. Saban bengi ya Lek. Aduh. Duh Gusti do Pangeran. Oh nang. Wah, sindene jenenge ganas-ganas, Pak. Iki yo pemain gitu ya. Pemain. Aja ngono lah sing ngaji sore mang sapa? Sampean? Lah sing kiraat mang sapa? Sampean? Lah ndak ya sapa? Piye to? Takok kok. Takok. Aduh ya Allah Gusti. Sudah? Bawa langsung nggih, Mas? Ya. Iya, jenggleng nih. Nah, jenggleng kres sama Pak Ndut nggih. Siap-siap ya. Aku jenglenge ngene iki. Terus Ya ya. siap nggih, Pak. Saben bengi nyawa Kalem to, Li. Nyapa? anu mesle. Sing pas to mosok ora ketok to Pak Bos ngene-ngene ora. Kuwi jane wis bener. Terus Kekamban nggonmu. Malih mero. siap lagi. Lagi. Dipasne nggih ben penak. Jane ya wis Pak sampe menggo ombon. Wiwin. Yen mamajan mung karo janur tulindak Urung Li. Ben kendang. Kela Rada pas. rada ngiri saiki Pak. Pomone anu mang kok sawangan sik kok sengkrong. Pak wis enter sing mero nggonmu. Mosok. Nggonmu mero. Yo, nyun pangapunten sampun dijajah walon. Iki somong ora tembang. Genjlang fokus. Enak ngene tok. Ngerti bahasa Jawa, ngerti. Yo bahasa Jawa ngerti. Yo apa yo. Oh, listen, I can speak Java, but Soma. Lho. Bahasa Basane somat, kowe ngerti basane somat ora? Oh, iki kancane Itilia. Gak lulik gak. Kembang wae wetan gunung Terus. Cuk. aku yo pengen Ya dalah. Kis juga gak. Overdose sampean obat. Dek kenae piye Dek iki Dek? Hitunge iki piye Dek? Anu ya awake turu ana sing. Ayo arep tak ngene ho. Ketok tapi culik. Wiwin ngompol Wiwin. Pacita.
Sing wedok ya memel, Pak. Ketok iki bar klebon gurem ning kono iki lho. Ora. Kowe kok memel karo Pak Piro Sableng iki nyapa jane? Kan dia nggak ngerti bahasaku. Oh iya, makane bebas ya. Oh, dia ngomong nah, kan Ngomong piye? ruwet kayak wong. Lambene wae Pak Tutut. Sampai dhewe ora nggenah bahasaku to. Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe wong Jawa. Oh, Cuma- berarti multi talent pomone wong iki roll on. Lagu apa iso ngono kae lho, Pak. Ayo dibacane selak keringetan iki. Oh, selak keringetan ya. Oke. Panas. Udan. Janjine piye Mas? Janjine piye? Jangan aja lepek-lepek. Panas udan panas heling. Kayak blekok. Capek. Ayo Kris. Yuk. Ya. Minggir. Diparingi dalan. Ya sepurane sing akeh. Ngono nesu-nesu nyapa. Tenanan. Sote rasa nesu-nesu nyapa. Ngono. Merasah tenanan. Kuwi sebutane iki mung Jawaku patrah tak kenekne. Wah. Tibake gak kenek. Loh, dikenakne lho. Noleh mawon. Awakmu. Kowe lho, Li. Nggon aku wis galer. Sore ceplasi Mas. Ayo, patrah sengaja tak kenekne. Nuwun sewu. Tibake ora kenek iki, Mas. The Horse. Ini bukan jaranan The Horse, ini namanya The Blue. The Blue. The Blue. The Blue. Ini Oh, anaknya. anak jaran. Anak jaran, Ah, ah. jaran semene lho. Ini kan anak jaran toh. Ngeten iki jenengan latihan ini terus supen toh. Latihan nggih dadak. Wong dadak, wah ya skoting kok tak sido wis. Goblok. Iki mau dijawab dia mah ini terus supen ngono waduh apa. Carane pun kobong gak sido. Numpak apa? Dalem Kobong numpak apa? jelas. Wes, kobong numpak apa ta? Sing ro wong kene tok kuwi, wong idul gak ro. Kenten to. Kobong iki numpakno, Pak. Hah? Numpak. Oh, Lagi paham to, Banana Thousand. Lanjut ya. Oke. Nadyan wadon sarta
Premisi the tuto the rapoto. Dicangkem. Ya ora kok cangkem to, Lik. Wah. Akar bisa Sembah nuwun Mas Bambang. Sembah nuwun Pak Didi, Pak Bambang, lan Krus Jaya Cahya Nuswantara. Menika kala wau kula sampun tayet Tayet de celana niki tayet. kesel. Oh. Kira tayet celana niki nggih tayet. Yes, and the yes, the horse, the menelang-menelang, the eye, the lidah, ngelek. Boten dadi Nggih, mboten kalau kita sangat semantan, Iya. dari kula Pak Libur, kematang warga Segan dan semua yang ada di sini semoga terhibur ya amin. dan kapan-kapan nanti kita pentas. Amin. Amin. Mugi-mugi tahun ngajeng Jelas. saged kepanggil lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan buat Tepuk tangan untuk Pak Asmojon. Terima kasih Pak Jon. Dan luar biasa loh. Jarang ngeten loh. Wah. Piyantun kados ngeten iki Totalitas. totalitas Ah, nyatane untuk mensukseskan acara. betul. Ini beliau adalah panitia. Jarang ngeten panitia kok kerso joget, nari, terus dan lain sebagainya. Tepuk tangan buat panitia luar biasa. Luar biasa panitia. Lah yang beliau kontak-kontak. Anu Pak, mengke kula transfer nggih.